Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yu'dzuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adzaban muhina. Innal ladzina satemene wong akeh yu'dzuna kang nglarani sapa ladzina nglakoni barang sing secara definisi iku nglarani. Nglarani utawi nglakoni barang sing keceluk nglarani Allah ing Allah. Tiang-tiang sing di perilaku tai sikap tai omongan sing secara definisi dianggap nglarani Allah. Tapi Allah ora perlu kena loro, ngene amanane kaya kula. Nglakoni barang sing cara definisi niku keceluk nglarani, tapi ora perlu diakibat Allah dadi loro. Ngene awas ya rumakno. Terus ngarani Allah berarti Allah kesakitan, oh kafir. Kafir halus apa? Kafir swasta. Mane ngaji ku angel. Innal ladzina satamnu ngake yu'dzuna kang nglarani sapa ladzina. Dene nglakoni barang sing cara definisi disebut. Nah, tapi ora perlu Allah iku. Larang. Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Wa hum ladina iku al-kufaru bira-bira wong kafir. Misale nglarani Allah, misale yasifuna tegese nyifati sapa wong akeh Allah ing Allah. Nyifati bima kelan perkara huwa kang uti Allah iku munazzahun zat sing terbebas. Sing dibersihno manane andu saking mak. Misale minal waladi iku Allah disifati duwe anak, wasyariki lan duwe sekutu utawa mitra. Wa yukadzibuna lan gorono sapa wong akeh Rasulullah ing utusane Allah. Orang-orang sing duwe perilaku utawa omongan utawa keyakinan sing nglarakno Allah lan Rasul iku la'anahumullah. Iku nglaknatihum wong akeh sapa Allah fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Manane Allah nglaknati ab'adahum tegese ngedono sapa Allah wong akeh. Wa adalan yadi ana sapa Allah lagu mare wong akeh adaban ing siksa muhinan kang menghinakan. Sing dadekno hina, dadekno ino. Ya ihana tegese kang duweni kehinaan. Wa te adab iku annarun. Walladzina utawa wong akeh yu'dzuna kang nglarakno sapa ladzina almu'minina ing pira-pira mukmin lanang wal mukminati lan wong mukmin wedok. Oleh nglarakno bi ghairi ma kelawan liyane perkara. Iktasabu kang lakoni sapa mukminin dan mukminat. Mereka melukai orang mukmin tanpa sebab perilaku yang ditimbulkan para orang mukmin, jadi fitnah. Yarmunahum tegese menuduh sapa ngake hum al mukminin biwai rimaklan saliyane perkara amilu kang lakoni sapa al mukmin. Pakotih tamalu mongko teman-teman nanggung sapa ngake budanan ing dosa. Tahammalu tegese nanggung sapa ngake kisban ing kedustaan. Wa isman lan dosa mubinan ingkang jelas. Manane bayinan tegese ingkang jelas. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi kul ngucap sira Muhammad di azwajika maring bojo-bojo sira wa banatika lan anak wedok sira. Wanisa ilmu mukminin pira-pira bojone wong mukmin. Nabi diutus ngendikan utawa nyariatno ning gone garwa putri-putrine lan semua orang mukmin. Mereka disyariatkan yudinina supaya nglengsrehno sapa mukminat alaihinna ing ngatasé mukminat piyambak. Min jalabibihinna saking jilbab-jilbabe al mukminat. Lafaz jalabib jam'u jilbabin. Utawi jam'u jilbabin te jilbab. Nah, cara Indonesia jilbab. Cara Arab jilbab jalbab, sanad jilbab. Wa ya utawi jalabib iku al malaat iku kembul. Kembul maknane iku ombo. Jilbab Indonesia kan gaul. Tetap dadane ketok. Lah iku ya ini ngandani ora pati gelem, kadang yo ora pati masalah. Ora pati masalah iku sing kowe-kowe yo ono sing seneng. Jilbab gaul. Sajane jilbab ku kok kemul, dadi yo ombo banget. Jilbab iku materine keng nopo. Dadi ombo banget. Alati kang tastamilu kang iso kemulan biya kan malah sapa malatung wedok. Manane yurkhina. Tegese nglembrehno sapa mukminat badura ing sebagiane jalabib malaah ala lucu ing atase rai.
Ida kharasna, niki dawuh Imam Suyuti lho, ora dawuh pangeran. Tenang ae, ora usah panik. Wong dawuh Imam Suyuti ora dawuh napa? Pangeran. Berarti istilah tafsir ku dawuh sapa? Imam Suyuti. Nah, Quran Allah. Jadi kena beda ning tafsir mau beda mbek Imam Suyuti. Tapi nak beda mbek Quran ge beda. Ya Allah, neraka. Nah, beda Imam Suyuti gak ora mesti neraka. Biasa, padha ulama khilaf. Terang masalah syukur. Idza kharasna nalikane metu sapa mukminat li hajatihina krana hajate mukminat. Kabeh ditutupi raine ila enah kecuali mripat wahidatan kan siji. Oh, dadi mripat loro cadaran nek mripate loro cek keliru kudu. Lagi aja takok kiri apa kanan. Kok malah tuh dicangkemmu elek. Wis ta meneng ae, wis wae ngono-ngono wis meneng. Kowe kan ora iso nurut iki dawuhe Imam Suyuti. Nah, Quran dawuhe. Nah, kowe nentang tafsir itu lagi nentang mufassir. Nah, nentang Quran itu nentang pengiran. Jadi nentang tafsir wae enteng. Enteng itu ya ora kafir nemen-nemen ya. Nyerempet. Fasik biasa lah kita fasik kan yo biasa. Rasane wong ya fasik, lek wong wedok fasik, kemal-kemul ning kamar ra melok peran ning Islam ya. Fasik. Kamu bojo ya fasik. Apian nganti bojo manja terus lali mbokmu ya fase. Fase iki sebab ya. Ya ate wong apian mbek bojo, akhire lali dulur, lali mboke dhewe. Jenenge ya fase. Ape mbek kanca lali bojo ya fase. Ngaji hiburan ya. Fase ke akeh. Termasuk fase ke fase kalau Sayyid Abdul Haddad itu duduk. Gede-gede dosa itu duduk. Wah, padahal wong rata-rata. Berarti ya wong merintahno wong kon ngerti. Ini ora ngerti. Iso, mesti kon ngerti kok gak. Nyorong. Tapi alhamdulillah pangeran Ghafurur Rahim ilang kabeh. Ya dadi syaratnya ditutupi raine ila ainan kecuali mripat. Wahidatan kan. Ya milih kanan ta kiri. Agak mendekar mata satu. Dari kau temong kono kabeh ngelengserno jilbab. Awas kena salaman. Iku adna iku luwih mendekatkan akrobu tegese luwih parek ila ayu. Itu mekoyen tetep den kenali sapa nisa. Iki dawuh Imam Suyuti di annabuna kan satune nisa yo harairu brong sing merdeka. Awas wis ngaji aku nak salaman penjara. Fala yuzaina mongko ora den larani sapa nisa. Kita arudi kelawan itu lagu nama Isa. Ikhilaf filimai hadi berbeda ni amat. Fala yuhoina atau fala yuhotina mongko rasa fala yuhotina mongko rasa nutupi sopo amat juga guna yang berapa ini amat. Karena mongko ono soal munafikun nabi robro munafik. Iki ya ta'arudu nambedo soal munafikun lagu nama iman atau amat. Iki sing penting iki wakana lan ana sapa apa ghafurun dat sing akeh nyepurane. Iku sing penting wae apa lho wis pokoke wakana ghafurur wis paling pokok. Salah ora salah pokoke pangeran gedhe niku. Lima maring perkara kula wis sering dibantah tiang-tiang sing ekstrem. Ngoten jenengan nak ngalalo barang ta. Tapi terus gak yakin Allah ghafur. Ya yakin ya wis aku milih sendiri wae. Lima maring perkara salafa kang wis kliwat apa mamil guna sae nisa mintar kisatri sange ninggal nutupi rahiman tur akeh walase bina lan nisa itsa taruhuna krana gawe tutup nyari among gawe tutup sapa Allah guna nisa. Pemilih tak terangno takwil yuduna waha apa masalah jilbab. Jilbab lho iku coba. Ngawur iku dicak diterangno ora gelem kok malah jawab kasih. Ku coba sembrono. Kalau anak masalah sifat yang terkait Allah, gitu. Terus setiap sifat Allah yang disebut di Quran dan hadis-hadis sahih itu ada sifat-sifat yang cara zahir itu mustabihah, nyerupani sifatnya makhluk, nyerupani global ini malah. Allah di Quran dan beberapa hadis sahih itu kadang disifati dengan sifat sing zahir itu sifatnya. Misalnya Allah itu disakiti.
Disakiti itu kan artinya tersentuh oleh kesakitan itu. Padahal Allah tersentuh enggak oleh perilaku menyakitkan. Tidak. Karena andekan sak dunia kula ajut kabeh misaya Allah kabeh gak nyembah Allah kabeh itu tidak mengganggu eksistensi Allah sama. Tapi misalnya ana wong muni misoi pangeran, iku yo jenenge misoi pangeran. Tapi kira perlu keyakinan Allah terpisoi atau tersah. Ini masalah yang jadi perdebatan para ulama. Sehingga ada ulama yang mengatakan Quran itu pokoknya bahasa Arab. Bahasa Arab itu sesuatu dibahasakan sesuai tradisi istiqmalnya orang Arab. Tapi tidak perlu menyentuh hakikatul amri. Tidak perlu menyentuh hakikatul amri itu nanti dawuh itu dikemas, kemudian terinspirasi oleh dawuh itu, terus menyentuh hakikat. Itu jenenge hakikat. Dan saya sering berdebat sama ulama-ulama masalah ini, dan kita tidak akan selesai sampai sebenarnya ketemu pangeran. Misalnya gini, sama tak bedai. Matahari itu kalau kamu ditanya, sing darani buka itu nak matahari ya? Enggak, jawab saja. Sama tidak usah isin. Sing darani buka puasa itu nak matahari ya? Terbenam. Terbenam di mana? Tinggi? Barat itu. Pulau nunggu. Makanya manusia itu tetap akan mengatakan sesuatu yang dilihat. Karena matahari cong wis maghrib wis suruh, srengenge wis ketutupan gunung. Gunung iso nutupi srengenge. Wong bumi kabeh ora iso nutupi. Fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi. Yang namanya matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Mana mungkin bumi iso nutupi matahari. Kok terima gunung? Bumi wae. Sehingga bahasa itu adalah bahasa yang kita lihat, bukan bahasa hakikat. Kalau hakikat matahari tidak pernah terbenam. Misalnya yang biduan jam 6 terbenam, yang Arab Saudi terbenam tuh. Sama sekali tidak. Makanya terus Quran itu saking detailnya kalau ngendikan gini, wa taros syamsa idza tola'at azawaru angka. Kamu melihat matahari begini. Hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrub. Sehingga ketika Dzulqarnain melewati sisi barat, Dzulqarnain menemukan matahari dalam keadaan taghrub. Bukan mataharinya yang surup, tapi cara pandang Dzulqarnain. Itu masalah-masalah yang detail ini bagian mufassir yang spesialis. Maka ini masalah-masalah yang apakah sifat hakikat itu diterapkan untuk sifat-sifatnya Allah? Apakah sesuai yang kita kenali sebagai manusia? Tentu jawaban kita, yang kita kenali sebagai manusia. Tapi dia usah yakin hakikat, kafir kena yakin. Misalnya gini, ono ayat gini, intan suruh woha, namun kue nulungi pangeran. Terus berarti nongnya, oh pangeran rata tulungi, loro deh. Kafir bar, kafir. Tapi di bahasa resminya wong ngongkon jihad, ayo tolong pangeran. Wong istilah yo intan surwa. Kalau kamu menolong Allah, apakah Allah butuh pertolongan? Enggak. Apakah Allah nara mbok tulung guling? Enggak. Tapi kue bela-belani agamane Allah istilahin nulungi. Maka ada istilah, ada hakikat. Angel kan? Ya ono istilah kaya kuwi. Kowe ngekeki dhuwit bojomu 1 juta, niatem nyenengno bojo. Ya wis ngekeki dhuwit 1 juta iku jenenge nyenengno bojo. Apa bojomu mesti seneng wong kepingine 10 juta. Makanya ini kan wis ilmu jelimet. Mana ada ora iso wis timbang bingung mesti ora iso. Tapi kula sebagai ulama menerangkan tradisi antara tradisi hakikat dan tradisi masodukul lafzi secara lafaz maknanya demikian. Kula baleni malih. Ketika kamu ngarang bab puasa misalnya, sing darani buka yo wayahe surupe srengenge. Surup ning ndi ning bumi. Mungkin enggak secara ilmu falak srengenge surup ning bumi. Enggak mungkin fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi karena matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Bagaimana mungkin sesuatu yang besar ditekuk ditutupi sesuatu yang lebih. Tapi cara dohire ya surup. Berarti kita mengatakan surup itu ala ro'jil ain sesuai pandangan mata, tapi bukan sesuai hakikat.
Sekarang wong kecelok nglarani Allah, angger misoi Allah jenenge nglarani Allah. Tapi apa Allah tersentuh oleh kalimat tadi? Tidak sama sekali. Karena Allah Qadim, Allah Al-Ali, Allah Al-Azim. Tidak akan tersentuh oleh kesalahan manusia apapun. Itu yang disebut takwil. Napa? Takwil. Makanya kalau orang mengatakan subhanallah, itu kudu ditafsiri usabbihu subhanallah. Saya mentasbihkan Allah sesuai yang saya pikirkan. Kena agak maknani ngono keliru, sebenarnya bener. Masyhur Abu Yazid Al-Bustami itu pernah mukasyafah. Dia maca subhanallah, subhanallah, digojlok ke pangeran. Abu Yazid kowe maca apa? Maca tasbih. Tasbih kok apa nyucikno jenengan? Apa aku kurang suci dengan timbuk suci? Nangis Abu Yazid. Semenjak itu Abu Yazid terus belajar nahwu. Nak ngono ngeten Gusti. Perasaan kula. Jadi manusia kepengin tasbih no jenengan. Tapi jenengan boten butuh tasbih. Terus piye pokoke ngoten iki. Orang yang akhir subhanallah ditawil usabbihu subhanallah, saya berusaha mensucikan Allah. Tapi gue ora memberi kontribusi terhadap kesucian Allah. Allah wis suci tanpa kowe. Bahkan coba kowe jadi ribet. Segala makhluk ya jadi ribet tuh. Ono pilihan presiden, bupati, gubernur, fitnah-fitnah tambah ribet tuh. Tapi ra digawe sesuai rencana Tuhan itu sebenarnya ora usah dicero-cero. Biasa wae dunia ulah ibu ora usah tenanan. Apa? Saya ulang lagi ya. Ini penting saya ajarkan. Sehingga ilmu itu dibutuhkan analisis lafaz dan analisis hakikat. Kalau analisis lafaz, ya sudah karena kita tahu kalimat lafaz, yaitu lafaz itu. Tapi kata ulama ada subhanallah takdiran itu usabbihu subhanallah. Aku mau nyucikno Allah. Aku sebagai hamba berusaha nyucikno Allah. Manane meyakini Allah itu suci. Tapi Allah wis suci tanpa penyucian. Nah, bisa kalau maksud. Makanya sing disebut benar itu fa'alam annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Mau aku nyekseni nak pangeran sih. Aku yo ngerti nak pangeran sih. Tapi tanpa kowe darani sitok pangeran yo wis. Mulane mau muni ngerti. Makanya dari Said Abdul Al-Haddad nuwahhiduhu subhanahu wa huwal wahid. Said Abdul Al-Haddad itu sange wedine dosa. Kok dekne wong alim alam anak kowe kan gak wedi. Jadi kan nuwahhidu wa. Nuwahhidu mijekno ingsun Allah ing Allah. Nggone nazuman ar-ra'iyah. Wa ta Allah ya wis wahidun wis siji. Dadi nak manane nuwahidu ngiyakini siji ingsun ing Allah cukup manani nuwahidu ngijekno ingsun ing Allah nek ora ijekno dadi loro kafir. Ya pancen jangan ngaji. Wah, saiki Allah wis siji apa ngenteni mbok sijekno? Berarti tauhid dua maknane apa? Nyuwejekno Allah. Maknane nyuwejekno Allah aku ngerti nek Allah iku suci. Ora kok Allah dadi suci ngenteni mbok suwejekno. Maknane disebut fa'lam, kowe iku ben ngerti, ora kok kowe memberi kontribusi. Maknane wahidu subhanahu wa huwa wahidu. Itu masalah-masalah yang sampean harus tahu. Sama seperti kita baca sholawat. Apa Nabi itu butuh sholawat kita? Tidak butuh. Nabi sudah terlalu dekat dengan Allah. Tapi kita ini butuh membuktikan kalau kita mencintai beliau dengan cara membaca sholawat. Sholawat kita nambah derajatnya Nabi apa bukti kita mahabbah? Bukti kita mahabbah. Kalau Nabi sudah terlalu tergurung, tidak butuh. Itu caranya muamalah antara lafaz sampai antara hakikat. Saya ulang lagi antara lafaz sampai antara nopo. Dan ini pasti terjadi dalam cara pandang kita. Misalnya ini tak bedain, sing lucu-lucu lagi, sing masalah liane Allah, sing gampang. Oh tamu, ya tamu tenang. Terus aku mendingin yang berugen, aku ditandal, bentuk kritik. Kan nggak ada tamu keimangan. Kira-kira sing darani mangan itu sak piring ngopo sak upo. Kira-kira sak piring. Terus saya ini nggak sholat, nak sholat itu mangan batal. Jadi mangan 10-an. Bukan batal terus jenenge mangan. Neng batal no poso mek salat sing jenenge mangan upo sitok wae. Mangan. Sehingga tulus sholatu bil akli. Salat itu batal mangan senajan to upo sitok. Tapi ning bab metu nyugahi tamu. Tamu iku gak imangan, gak upo sitok. Kan jenenge wis mangan koyo ning bab salat ambek poso syarat to.
Dalam keriting ini saraf. Misal saraf. Ini masalah-masalah sing podo-podo istilah mangan ning bab salat iku mbek bab batale poso cukup sak upo, tapi ning bab hormat tamu kudu sak. Iku ora asgoto ora pantes. Nah, dan itu berlaku di semua lafaz, di semua istimalul lafzi. Mergo piye-piye kalame Allah Ta'ala itu laisa bi harfin wala sautin. Kita ini mau menduga-duga dengan cara kita. Mulane wangel tenan. Lah lafaz itu ya ora tau bener, mau anut tren. Jadi tak bedheki, Mas Mustofa juga tenan ora mesti iso. Tapi nek ora iso ora berarti goblok, iso wae tawadhu. Kowe nak salat madhep ndi? Jawab. Gak mau cemulung ora mung. Masih rodok fikih sithik, madhep apa? Madhep. Kiblat ya. Yakin? Gak, lo yakin tuh? Kira sholat pada kiblat yakin? Terus ukurannya dodo apa rai? Dodo. Nak melengak gak? Batal. Terus lapat wajah itu korai tak dodo? Ini wajah tuh, sampai kata wajah. Rai ya wis. Tapi cara mazhab Syafi'i saya tak gede. Wis yakin ya sholat wajib madhep kiblat. Ya ono klirune. Piye is gampangane ngomong. Saiki kena sujud, madhep iki. Pas sujud wis salat ora? Ya jawab situ-situ. Salat madhep iki. Madhep iki sumber. Madhep. Artine ngene lho. Sak top-tope lafaz itu gak makili hakikat wis sithik. Ternyata salat sing kecelok madhep Ka'bah pas ngadeg tok, pas rukuk ya ndak, pas sujud. Artinya sak top-tope lafaz itu gak iso makili hakikat. Salat sing kecelok madhep kiblat nyatane nak rukuk wis sujud ya ndak. Tapi terus kowe ape muni ngene, mari cah cilik-cilik. Wong salat itu madhep kiblat, maknane nak pas ngadeg. Nak rukuk mek sujud ya madhep bumi to ya. Kepengen kafir kabeh. Terus akhirnya cah cilik-cilik muni, salat ono madhep bumi ya iku pas rukuk ambek. Yo kafir ae. Ngono ku jenenge lecehno salat. Lah iya iki mau cerita, lafaz iku gak iso makili hakikat. Kalau kowe lagi seneng bojomu misalnya ngene, "Dik, aku seneng kowe." Kenapa, Mas? Kowe ayu. Itu bojomu ya sebenarnya. Mungkin goblok. Mestine nek bojomu iku cerdas. Berarti nek salah kowe ra seneng. Bojomu ya lucu wedok. Dik, aku seneng kowe mergo ayu. Semua. Mesti ini seneng nganggo ayu itu masalah. Suatu saat kan elek. Gue ngenteni tuwa, gue pukulan, gue tipe, pokoknya suatu saat kan juga elek. Apa sepermanen elek raro. Mesti ini nak seneng tenan tanpa alasan. Tapi misalnya kita tanpa alasan, ya aku seneng. Kenapa Mas? Ya pokoknya seneng. Oh dia mergopo. Itu kan artinya ketika alasannya ayu berarti suatu saat arah ayu kan orang seneng. Ya repotnya nyatane tenang. Gue naik selek tua itu ya pola tenang. Berarti ya repot tenang. Tapi untungnya bojo itu bodoh. Diarani mergo ayu ya seneng. Padahal itu jadi alasan hukum suatu saat nak rayu. Orang. Mulane Dawi Ibnu Hajar Al-Asqalani, Dawi Abu Bakar Al-Baqilani. Kabeh lafaz iku ora ana maknane. Sing maknane iku atimu dhewe-dhewe. Lafaz iku kudu omong ngono wae. Mergo ya jelimet. Nek wis dianalisis iku jelimet. Ya tapi ngene iki kudu dilatih. Piye-piye iki ilmu. Ki cocok ra cocok kudu dilatih. Piye-piye iki. Mulane nek ana ilmu falak sing darani bumi iku Qurratul Qadam bulat. Terus ana kiai ra tau ngaji ilmu lughat. Bumi ku lempeng, bumi ku datar, flat. Alasannya apa? Wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi ku digelar koyok karpet berarti koyok bulat-bulat. Ora tau ngaji ilmu lughat. Koyok karpet itu final dzoril aini dalam pandangan mata bumi itu koyok karpet. Tapi apa hakikate? Karpet perok. Podo. Nah, dalam pandangan mata srengenge surup ning bumi apa hakikate? Surup. Paham ya? Mulane keliru nek ana kiai bantah bumi ku ora bulat-bulat flat terus dalile wa ilal ardi kaifa sutiha. Bumi digelar. Ya bumi yang kita lalui sekarang cara zahir ya kayak karpet, kowe mlayu ning diwae kayak karpet. Tapi apa hakikatnya seperti itu? Paham ya?
Iwak tunggale kaya tumo manggon dasmu. Kira-kira darani kaya karpet ndek ning alor ngidul ya ora. Tapi kok apa kowe das iku karpet. Lah ya itu jenenge ilmu nador. Mulane Islam Quran apala yang guruna ana ta ora delok. Delok aku hukum sing ditaklukno mbek delok ora kok hake. Angger apa angin nerangno kowe wae. Tapi kita tetap tak ulang kowe santri. Ben ora pintere lah, pokoke bener kesane iku alim. Ora perlu alim tenan wis ora. Penting kesane iku. Lha iku nak wong ahli tafsir sing jelimet ku dibatas. Termasuk adalah kowe nulungi agamane Allah ya sawangane tok. Jenenge ngamal ning masjid ya disebut nulungi agama. Apa agamane Allah butuh kowe ndak? Agama ini sudah sehat tanpa kita. Ana ayat meneh misalnya, enggak ben kowe alim. Enggak alim ngerontok. Misalnya ana ayat ngene, sesal ke maknani nak ra kafir nak maknani tenanan. Manggal ladzi yukridu wa qardan hasanah. Sapa ya sing gelem ngutangi Allah? Allah boleh ra dhuwit nanti butuh. Yukridu maknane ngutangi ya, Lur. Jadi maknane terus yakini, Allah iku ora dhuwit nganti butuh. Kafir to ora ngendike. Oh kafir. Wong dunya kabeh ya wae Allah. Duwe sing buku wae Allah, tapi Allah ngistilahno zate. Nek ana wong ngekeki yatim piatu ngekeki masjid, Allah ngistilahno zate iku aku sing diutang. Kok tak sahur dobel. Ya pokoke wong Allah iku saking apikane ngistilahno ngono iku utang. Tapi aja mbok yakini Allah butuh duwe wong kabeh wae pengen. Paham? Ya angel ngaji ku angel, malah nak wong bodho ku hormat. Terus ngerti nak alim ku angel terus semok. Berarti nggih dari barang angel. Wong nggih dari barang angel berarti wong pinter. Ora ana wong bodho ku wong pintere ngono. Wis ngerti alim angel, nggih dari. Mulane nek duwe anak ora seneng matematika ya cah pinter. Mergo wis ngerti nak matematika angel, hindari. Nah sekarang menghindari barang angel cah pinter baca goblok. Mulane manusa itu apapun bentuke yo ono pintere. Wis ngerti ngalim angel ora usah. Ngerti matematika angel, ngerti nak calon presiden ribet kompetisi barang, fitnah-fitnahan barang ora usah nyalon presiden. Yo pinter menghindari barang. Tapi kesuwen nolai lehalia terus goblok. Ya, jadi angel, ngaji itu angel. Semenjak itu terus ditemukan ilmu jenis usul fikih. Usul fikih itu dirumuskan. Lafat itu di masodukul lafzi, yudhuwi hakikat. Setiap lafat adalah ada zahirul lafzi, ada hakikatul makna. Zahirul lafzi sing gampang diucapno, hakikat sing roh mubinaka wa binabwa. Itu urusan ambek pengen. Ini kata si Abu Yazid Al-Bustami, misalnya ini, subhanallah ya Allah, sekuat tenaga saya akan meyakini engkau itu suci. Tapi saya tahu engkau itu tidak butuh disucikan oleh misalnya gue ngamal di masjid atau yatim piatu Gusti kalau derek nulungi jenengan. Tapi ya kita tahu Allah itu tidak butuh. Tapi Allah istilahno dzati, mangdal ladzi yuqridu wa qardan hasanah. Sopo yang mau meminjamkan uang saya. Masa Allah butuh utangan. Berjamaah BPKB. Ora karuan. Iku mulane ngaji, mulane kula setuju pepatah ulama-ulama yen manta alama bila sekin faseku. Wong belajar tanpa guru, gurune setar. Karena lapat-lapat seperti ini kalau kamu tidak lewat guru, itu maknanya serampangan. Kamu mau percaya terjemah. Serampangan. Hanya maknanya itu butuh guru. Ya guru sing alim sing waras. Ya asal guru tugas untuk gaji ora guru itu profesi, napa? Mulane jare Ibnu Khaldun dhisik iku ulama iku terhormat. Guru terhormat, tapi era profesi iku sinaah, iku profesi. Mulane Ibnu Khaldun ngendikan wong ada ngelem Hajjaj bin Yusuf iku wong alim mergo anake wong alim. Dhisik wong alim iku ikhlas, alim alamah digo wong alim. Saiki iku profesi. Profesi artinya dia menempuh itu bentuk gaji. Ya kerene apa profesi, no? Itu tidak boleh. Ulama-ulama itu harus menjaga identitas keulamaan. Jangan sampai ulama itu jadi profesi. Tapi ini zaman akhir mau gimana? Mana Sayyid siapa itu sing alim alamat teng Yaman, mertuane Habib Zain Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Sampai fatwa begini. Wong alim kudu menisan alim alama. Ojo sampai kalah mbek hay'ah. Hay'ah itu yayasan atau lembaga negara. Nah orang ngono engko hay'ah iku sing
ngakimi wong alim, ora kok wong alim sing menghakimi. Padahal mereka ngomong agama itu berdasar profesi. Kenapa berdasar nopo? Ya misalnya begini. Ini contoh paling gampang. Ketika Indonesia memutuskan misalnya 1 Ramadan itu Ahad oleh Kemenang, maka itu keputusan negara bahwa Ramadan 1 adalah hari Ahad. Apakah ulama itu harus ikut? Jawabannya ya tidak harus. Artinya tidak harus itu atas nama stabilitas negara oke kita ikut Ahad. Tapi atas nama ilmu ulama jenenge hilal itu mesti khilaf. Ana sing darani sak derajat wis ganti tanggal. Ana sing darani ngenteni ru'yah bil fi'li nganti tanggal. Mulane mesti tanggal 1 ku loro wis ra iso ora mergo asal ora kasus dalam konteks ikmalu Sa'ban salasina napa? Kecuali wis ikmalu Sa'ban salasina yauman pasti kita sepakat berikutnya Ramadan. Tapi nak Sa'bane 29 engkau sing darani asal hilal ngliwati ufuk darani tanggal 1 mesti bar 29 darani Ramadan. Sing sitok darani nak 3 derajat 2 derajat setengah lagi darani hilal berarti ngenteni rong di. Ulama tetap mengatakan ya sudah tetap hilal. Tapi negara kan gak oleh milih hilal, milih satu. Apa? Nah ini kan artinya gini loh ya. Konstitusi ulama itu harus lebih tinggi ketimbang konstitusi hay'ah. Dalam hal agama loh ya, saya ulang lagi dalam hal. Bukan berarti ulama tidak ikut negara, tetap ikut tidak apa-apa. Saya sampai sekarang ya ikut pengumuman pemerintah. Tapi tetap membiarkan khas-khasnya ulama kalau beda. Misalnya kayak Thariqah Naqsyabandiyah, kayak Muhammadiyah NU kan sering beda. Itu mengikuti standar gaya ulama. Tapi negara tetap harus milih. Misalnya tak hitung tak bedheki tanggal kok ora beda yang pangeran senengane nggih bedhek-bedhekan. Allah nggih burut iku 12. 12 terus pokoke anggap ae dadine 28. 28 pangeran gawe misteri tanggal iku 29. Istitar yaumaini. Angger 29 30 wis istitar gak mungkin. Terus Allah nggih tebak-tebakan, imma 29 iku ijtima. Wah ima ora, akhirnya yo kemungkinannya nak rasa mau tikur ya 30, akhirnya dia akibat tanggal 1 beda. Nah cara model Muhammadiyah hampir liwati ufuk, wis dianggap tanggal 1 piye wis liwati. Tapi cara model NU fi'lul mukallaf ya ta'allaqu birru'ya. Yang namanya hukum itu ngenteni roh. Nak ra roh ya ora dadi. Ya padha bener e. Saya tak gawe contoh tak bedheki. 2001 ku abad piro? Enggak jawab ya. Ben sampean kulino alim oke. 2001 ku abad piro? 21. Padahal untuk 1 abad ngenteni pirang tahun? 100 tahun. Ora apa mending ini abad 20 lagi sitok. Paham ya? Cara abad piro? Wes. Saiki misalnya ana wong muni darani 2001 iku abad 20. Alasane disidik. Wes. Ya, terus lagi ngene tak bedheki gini iki. Kan nang di rumah. Mal kemul nang di rumah. Terus aku mending ngene, Khen. Nak ana Mustofa teko hormati. Sebelum Mustofa teko ini pinggir lawang ra salam apa delik. Dasar wong aneh. Satu ngamuk mbek Ruhin. Bocah gobloke ngono Mustofa wis teko ra hormati. Lah mboten ngertos. Sing darani teko kanggo Ruhin yo nak wis ro Mustofa salam iku jenenge teko. Ya ta'allaqu hukmul ikram ya biru yati Mustafa Ruhin kena hukum wajib mulai ana Mustafa ya nek wis ketok. Saiki teko tapi ra ketok wajib dihormati to. Ora wajib jenenge hukum mesti ta'alluq ambek ketok. Lah ora ketok. Tapi Mustafa hakikate teko to. Wis, tapi Ruhin wajib mulyakno to. Dereng mergo ruya niku cara pikirane NU. Cek wis hakikate wis ngliwati UFO. Angger ngliwati UFO ku artine kan hilal wis ganti di bulan atau pucang. Hilal kok ganti tanggal, hilal maknane tanggal kok. Agar wis nglipati ufuk, hilale itu berarti wis ganti bulan kok ganti tanggal itu. Ya Allah, mari ngono sabar. Lah iya mulane sebagian ahli falak darani masuk sak derajat setengah terus ngliwati ufuk ya wis ganti bulan. Kaya 2001 ya wis
abad 21. Tapi teoriku bener cara hakikat, tapi cara hukum keliru-keliru. Nek sing diarani ta'alluqul hukmi yo ngenteni roh. Nek ora roh yo ora dadi ta'alluqul hukmi. Ya mau misalnya kayak teko delik. Ya iso diarani mungkin wajib mulia wong roh. Nah, iki lho Mas. Nah, mulane terus ana sing diarani ya wis ngenteni ru'yah bil bisa dilihat secara lah mulai kok geger artinya ya normal. Mulane kula niku NU Muhammadiyah ngoten nggih seneng. Alhamdulillah jadi tradisi ilmu. Terus kowe model wong stabilitas. Pokoknya ngikuti pemerintah. Kalau enggak boleh. Pemerintah itu kan yo dari Kemenak. Apa Kemenakku mesti tahu ngaji tenanan. Apa ngaji tenanan apa sing diundang mesti ngalahno ngalime sing ra diundang kan ora mesti kabeh. Ya sudah secara tradisi ulama khilaf itu tapi kita atas nama stabilitas negara, enggak apa-apa ikut negara. Selama ini kalau ikut negara, mereka ya males mikir maksudnya. Gue bola-bola bermalam Ramadan tak kok toko-toko. Terus Ramadan kosoran dan ini TV. Bukan nak cara ilmu, sing ahli ilmu rene ngaji tak ulang. Tak ulang khilaf. Lah kok iki angsal khilaf? Lah ya khilaf itu tradisi ulama. Tapi tradisi warga negara Indonesia ya aku anut negara, tapi sebagai warga Indonesia. Tapi sebagai ulama tetap ngolehno napa? Paham kalau maksudnya? Ini masalah-masalah sing ana masodukul lafzi, ana hakikat. Eling-eling ya. Dadi nganalisis lafaz itu ana masodukul lafzi. Lafaz itu maknanya demikian. Ana hakikat. Makanya Allah itu saking kalau dari Quran nak ngendikan itu diisnatno ning gone wong. Misale afala yang guruna, apa kowe ra ndelok nak bumi iku flat. Delok itu hakikat ora mesti. Ora mesti dadi bumi flat itu dalam pandangan mata. Soal hakikati soal bulat-bulat. Padha wa taros samsaida tola'as tazabaru an kafim dzatal yamini wa dzatas simal. Srengenge iku nak mbok delok iku ya koyo ngalor koyo gitu. Hakikate ora ngono. Ini wis berputar sesuai porosnya Mane ngaji, mane wataro, mbok delok iku ngene. Apa hakikate ngono? Ya ora mesti. Mane ana hukum sing sawanane kita. Cara kowe takok bulan ku ambane sepiro. Ya nek didelok ya sak piring, terus kowe ndarani yakin bulan sak piring. Oh tak obatno ning rumah sakit. Paham? Jadi ngono ku otomatis ora usah mbok takon. Kowe aja takon. Wong kok iso nerangno ngono, aku ngaji suwi sembrono. Kula yo alim wong tuwa kula alim terus kula yo sinau. Maras rapati seneng duwe, nek aku pengen dadi wong alim ojo pati seneng. Tapi duwe ojo terus ra duwe nyor. Ora duwe ku nyor. Wis paham yo? Yakin? Insyaallah. Ya aku ditanggap. Ya Allah, ngono-ngono semoga sabar. Agak santai wae. Yen hadis ahli swarga iku bodoh. Wis jelas ana hadis, aksaru ahli jannah al-bulu. Tahu krungu to hadis? Aki-aki penghuni swarga iku bodoh piye ya ora iso. Jadi aki-aki penduduk swarga iku wong apa? Tapi ora bodoh sing piye ora usah diterang. Wis yo paham ya? Jadi nek ana istilah Allah iku jaluk utangan, mandalladzi yukridu wa qardan iku masalah lah. Bukti nak Allah iku males. Nunjukno nak amalem diapresiasi. Allah istilahno zat iku mbok tulung kowe. Tapi hakikate kita ora tau nulung. Sekamane koyo ngene lho. Kowe wong tuwa terus dia anak cilik. Wah ya sering dia anak cilik. Terus go kerupuk pecahan cilik. Cilik lho tak cilik anakmu sing umur 5 tahun 3 tahun. Coba aku kai, kowe didulang anakmu. Cilik terus kowe mangan. Ora matur nuwun kan tenan. Apa hakikate kowe butuh pakanan pupuk sakmene? Ndak jawab. Ndak ben kowe ngerti istimal lu kok. Ndak butuh kan. Kowe ra menawa nak pinter iso ngekeki mangan bapak kan ngono. Apa kowe warep kabeh? Wah. Jadi ning dinggon mesti ana istimalul lughat, ana istimalul lafz. Sing ora kudu hubungane mbek hakikat. Yo kaya mau wong salat yo kecelok madhep kiblat. Hakikate sing madhep kiblat ora pas ngadeg tok. Rukuk mek sujud. Ndak. Ojo madhep bumi kok alat iki. Soale ngono. Angel yen nerangno. Pokoke ngono.
Dan sebuah buku di perbandingan, apa? Ada apa? Perbandingan. Mana kulon matur ngonteran, kulon gak ada kitab jenis Ijazul Quran. Ini karangan Abu Bakar Al-Baghdadi. Ini ku gurune Imam Haromen, terus guru mbah. Terus alim Imam Ghazali ngoten barokah Imam Haromen. Imam Haromen nganti alim alama barokah sinau kitab usul fikih. Jadi karang Abu Bakar Al-Baghdadi. Terkenal Qadhi Abu Bakar Al-Baghdadi. Kalau ada kitab di sini Ijazul Quran. Kalau saking senengnya kitab ini tak sinau niku teng Ka'bah. Kalau teng Ka'bah niku sinau kitab. Jadi kalau teng Madinah sinau kitab qiraat. Teng Kanu sinau kitab Ijazul Quran. Khatami tak salati nganti saiki kitab tak gawa ngalor. Mergo aku wis ngerti wong wis apa. Jadi sekolah murid-murid ilmune napa? Pengiran. Itu terus masuk beliau nganalisis tadi. Nah, hebatnya ternyata terbukti benar tadi. Afala yang guru, nah apa kowe randel. Jadi bumi darani sutihat iku mok ning pandangan mata. Ora ana jaminan nek hakikate tetep sutihat. Iku aku balik wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Kowe delok gunung iku sawangane jamidatan di diam, tapi hakikate gunung wa hiya tamurru marras sahab. Padahal hakikatnya berjalan. Berarti kan ana tahsabuha, kamu lihat secara zahir jamidatan diam, tapi hakikate wa hiya amurru marasa. Berarti pandangan mata itu tidak mesti mewakili hakikat. Kayak ayat apa wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marasa. Waduh, kon pitik saiki bakal jilbab. Piye jilbab? Kau usah terangno. Kowe wong jilbaban yo ayu seneng mergo syariat, ora jilbaban ayu yo seneng mergo seger sangel. Nerangno fasik ku angel ben. Pokoke cara aku iku delok wong sing ora mahram haram. Sing jilbaban cek. Jilbaban nek aku delok ya haram. Atau wong katokan cekak kowe ora delok kowe ora kena haram. Iya misalnya ana wong jilbaban dipentelengi ruhen haram to ora? Haram. Ana wong ra jilbaban tapi ruhen gak delok kena haram to. Kata kuncine ning mripat jelalatan to. Iku hukum ning ngene wong lanang kan delok ra delok. Nah, hukum ning ngene wong wedok jilbaban ta ora? Tapi nak kue masih wong jilbaban aku delok ya tetep haram, paham ya? Jadi jilbaban hukum nganggo cawe itu, kok kowe melok-melok bakar. Ngono. Walan rangno ya rasa-rasa. Tapi sing jelas tinggal mata satu itu dawuh Imam Suyuti. Ora dawuh itu. Oh. Jadi ngeten tak terang masalah hukum kalau gak di kepentingan firqah. Perempuan dulu itu gak pakai jilbab semua. Kemudian sama Allah disuruh pakai jilbab. Ini yang dawuh pangeran menurut dawuh Imam Suyuti. Terus ukuran jilbab itu zalika adna ayu arafna fala yu'den. Pokoknya simbol pakaian itu simbol yang perempuan itu mudah dikenali. Setelah mudah dikenali fala yu'dena maka tidak disakiti, tidak diganggu, tidak dibedo. Nah, lagi, kalau betul gak ada kepentingan ikut firqah mana, kelompok mana. Dulu itu zaman Rasulullah atau zaman Mekah. Wong wedok itu ada satu sikap atau pakaian atau apa saja yang menunjukkan dia ini gelem dijak. Rasa nak terano ki dijak apa kowe luwih pinter lah nak. Ya. Paham ya? Jadi terus ana pakaian sing nunjukno nek iku dijak ra gelem. Terus wong Islam niku sing salihah sing afifah, kowe nganggo pakaian sing wong lanang ku yakin iku bukti kowe ra gelem. Dadi pakaian ku simbol untuk memastikan wong lanang iku tak ngejak kowe ora. Iku sing pokok awal. Terus iku sebagian ditandai jilbab. Akhirnya jilbab itu wajib. Tapi kowe aja terus darani nak wis jilbaban masih Islami, tapi misalnya wis jilbaban ini tetap senyumnya itu senyum gelem. Dia tetap haram, tapi jilbabannya tetap wajib ngono terus kowe muni sing penting. Wah, ngelano kemana pun rano. Ribet ya. Ribet viral ya roh. Ya misalnya ini Mas, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu adna ayu arafna fala yuten. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang enggak mau zina. Kemudian karena dengan ciri itu enggak disakiti. Sekarang kami misalnya jilbaban, terus tapi janjian.
Mampir ya Pak. Kapan kok muni ngongkon mampir jam 11? Bisa. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi nak kowe takwa tenan, fala yakhdokna min ya nisa an-nabi lastunna ka hadim inanisa ini takwa itu na fala tasdona bil qauli fa ya tama alladzi fi qalbihi marad. Wong wedok nak takwa tenan ning pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane disopani iku pikirane manane disangka gel. Iya to. Misalnya wong hidung belang, takok wong ayu. Mbak, alamat beduan pundi? Ya monggo kula teraken. Pikirane wong nakal itu terus diterno iku yo. Wah, iki kok gampangan. Padahal kadang ceci salihah tenan duwe akhlak nak wong kesasar iku ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. Monggo kula derekno. Wah, hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayu ini ra usah sopan, fala takduk nabil kala ra sopan. Iku kalau ngalor, lha mesti ngalor tok tiba, engko nonton ora dhewe. Kudu ono ben pikirane gak soalnya sing tak kok wis wong iku karo Mustofa terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa wis. Wis udur wis ora duwe apa. Sabar. Tapi ya tetap haram lho. Nek nuntune kesuwen ya eling deh. Paham ya, jadi butuhnya itu ngono, jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Mana sopan itu orang kabeh wong wajib sopan, sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'alladzi fi qalbihi marudun jelas ayate. Fala tasdu'na bil qauli khudhu iku maknane apa so? Wong wedok iku nak pancen takwa tenan ning pengira. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik, ojo sopan nemen-nemen. Mergo mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi marudun wong sing pikirane ngeres kesopanan perempuan dianggap gel. Wong wae gerakan sopan santun yo ora pas. Delok-delok sopan santun ambek sapa? Konteke iku opo? Kaya senyum ku ibadah. Senyum melu te mbak ibadah. Repot. Iya betul. Jadi wong ku was angel nerangno kowe ku angel. Pokoke paham iki yo. Iya kan? Insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten nggih. Pokoke ukurane iku yu'rafna fala. Sementing itu perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra gelem dijak wong liya sing ngajak sir. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunjuknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Yo perkara. Mun tujuane dari ke adina ayu arafna fala. Ya jelas ya, asbab nuzulin jelas ya, napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil iman. Ini kula waca ya terus waca mawon sarai. Asbab nuzulin napa sarai? Niki sabab nuzuliha annal munafiqin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah. Yuriduna minhunna az-zina. Walam yakunu yatlubuna ilal iman. Walakin kanu la ya'rifuna al-qurra minal amat. Di anal zayal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak. Tentu di antara itu adalah jilbab. Hanya di antara loh gitu. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah, misalnya kejilbaban lah terus ramah, misalnya orang takok jam 11 dalu lewat ning duan. Pak dalam merukan putih monggo kalau didono, tidak lewat kali Gajah Wong misalnya. Mesti pikirannya fasik. Waduh, ngene kene ya kan yo ngeri. Nggih mboten. Kudu tegas. Lanang gagah mulai takok, delok ning Google lho. Tapi bojone ki Mustofa niku pikir lah. Sembrono. Ditong itu fasik, wong nek bojone ki fasik gedhe. Kudu judes ngono. Lah repote kowe di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kae judes iku wong liya ora doyan.
Mana ada bojo judes alhamdulillah. Jadi pengiran dia judes itu niatnya itu apik. Malah nyesal di bojo judes. Karena misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpah tok. Lah saiki malah repot, mbek yo ramah mbek bojo judes. Aduh, ora roh dur. Jadi jelas ya, jadi intinya itu ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir itu bukti gelem atau ora. Terus wong sing diminta lara gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Iku jenenge dzalika adna ayu arafna falai. Ora terang jero-jero. Pokoke ngono ya paham ya. Wis pokoke paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Jawa. Ora dawuh pengen harus jelas. Maksudnya cara sugeng lan tak nyang. Ono wae Mbak. Nak temriki ku mata satu simbol bajak laut. Maksud itu ora ora Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok nak ning daerah mriki ora. Maksud itu mboten menangi Indonesia. Ini contoh kok. Ini jelas nyata nggih, kalau dalam mazhab Syafi'i auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kafir. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah anak wajah rakyat itu malah reso dikenali. Soalnya buju diroket digandeng buju. Terus kok patut kok padha kok jilbaban buju Mustafa digandeng. Oke, barang kok padha kliku. Mulane cara Abu Hanifah justru wajah kudu dibuka ben dikenali. Mulane hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk pulau piyambak, mbak-mbak pulau ya ora jilbaban itu madzhab napa? Hanafi, karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah, Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi. Hubung raros pokoknya dilakoni. Wah raros itu penak napa? Mulane ana peneliti saking Mesir udarane anak Indonesia Hanafiyun atau kaya lima ada. Raine dibukaan itu khas madzhab Hanafi. Ini ora paham ya yo sak ngene-ngene. Orang kan sering kadang ditamu saking Mesir. Mesir saiki kan juga gaya-gaya. Era sakniki kan mahasiswa doktor barang kan bangkek studi banding kadang rawat di Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin itu saya. Mau ora milih ku urung roh. Tapi suatu saat pasti roh. Ini kan. Ya, mereka ya duit datang. Biasanya badhe teng Gus Koyum lek Koyum niki. Kadang teng Gus Ufur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin, ya, tentu yang di sepuh juga banyak. Saya tanya jawab, maaf saru madhabi ahli adal bila. Tak jawab Syafi'i kan dulu, mereka pakaiannya dulu. Lalu aku peneliti takok sing duwe omah orangan. Ya, ya sebentar, tamu. Ya sebenarnya sama dengan ibu tulis-tulis dulu. Ya jadi kira ya sebab nuzul itu seperti itu. Ya sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo rofna balai. Duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dileceh. Ya semila. Misale jilbaban ambek judes kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gowo mercy ora dileceh. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu. Liwat daerah wong fasik. Iki dolanan. Lah saiki biasa ojo liwat. Lah terus piye liwat? Numpak tronton. Kalau numpak ninja, ini cara kalau dibedai, cawe itu liwat daerah yang fasik numpak ninja sampai melaku. Kode-kode iso. Ono cawe itu solihah, liwat daerah yang fasik melaku. Jilbaban loh ya. Sampai numpak ninja cara aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Ya, tapi cawe itu kalau numpak ninja mirip wong lanang, tapi kan luwih aman. Mikir kan, kalau lanang-lanang melarat atau cawe itu numpak ninja, wah serah kelas kuih larang. Apa mana numpak Ferrari ya, larang. Yang penting butuhnya ku aman, apa? Bang pelaku. Mengkerut, bukti. Lanang kira-kira roh, tahu-tahu. Pokoknya butuhnya ku, sing gawe pengiran udzalika adna, ayu arafna, falayu. Dan itu kuncinya. Dikenali kemudian tidak dileceh. Ukurannya apa itu wis relatif. Taktik ya, yakin ya. Ya semua sama ini semua. Ini kalau Mesir paham berapa tak mandul. Lu bingung nggak ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena ada yang neliti.
Semuanya itu nak neliti. Kandani kurang ngandel. Jadi ini ya dokter ya isin tuh langsung ngandel. Aku ya maklumi lah. So dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan kayak ongkok. Jadi dia bantah itu tak anggap disiplin akademik. Pantas yang pinter kan bantah. Lah aku pantas yang ngapian ya semenengah itu. Sesuai jagal gak? Ya mau kok menang. Jadi biasanya seneng munazoro, seneng debat. Tapi saya ini soibul be. Jadi api itu semeneng. Sesuai lah bakas sih, bakas cara ning Gus Wargo. Mergo fikih wis mari ngundang debat. Di mana-mana fikih menyengundang debat. Karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Beda. Jenenge wae kesimpulan. Sekarang sampean saya tanya. Ya sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswa engke-engke karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas perempuan, enggak korban trafficking. Nah delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu mergo kebodhon. Ya, tapi misalnya kowe wajib nolak ngono sering metu lho sing kecelakaan yo akeh. Terus piye Gus ya piye? Pokoknya yang penting itu ora zina, ora maling semua. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong beda. Saiki misale apike wong mlarat kasugih. Nak delok ngrikakno hisab yo mlarat. Tapi nak bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik. Sugih. Terus sing apik piye ya ana takdir ngono ae. Kok kecangkeman. Jadi, lha iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ning ngene. Wis seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Iki ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning donya sujud ning pangeran, iso salat. Anak mati wan nang mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Lon mangan. Mana aku seneng salat. Salat itu kan bagiane pangeran. Anak ning swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning donya wae ben iso sujud. Ning swarga kan mau makan. Sisi tak takoi, kowe seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Aku kangen pangeran. Wong ora kangen pangeran, senengane dunya. Sisi tak takoi. Lah kowe milih milih urip apa milih mati? Aku iku kaulane pangeran. Milih sing dipilihno pangeran. Dene jawab terakhir berarti penak wae. Itu fikih. Terus saya tambahkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sedekir. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong ini. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilm. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilm. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa Sufyan bin Uyainah? Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Tsauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji Sufyan bin 2 kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyarunna. Wong apik ning daerah endi? Sing Nabi Isa amen takok aina sirarunna. Wong elek-elek ku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayah pas-pasan ngene iki aplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Mun nampa kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe atut. Sing jamin imanem sapa? Waning bar ono sing seneng kowe terus kowe mbok angen kok rodok nobatno wong ibadah akhire gelu sowae wong kowe iman pas-pasan boleh ge sing katut sing rasa tapi kowe nglarang udah apa kok mbok barno wae ana pangeran. Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa, "Lima ada tasalu an sira an khiyarin?" Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak. Urip wong saleh itu penak. Salat bareng ibadah. Intinya Nabi Yahya takok, kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal?
Dari Nabi Isa jawab, saya ini nabi. Nabi, saya ini nabi. Biman jilatit tobib, nabi itu ibarat dokter. Yudawil mar, ngobati wong loro. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya, betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah ada sesat. Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwai wong fasik-fasik. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mek. Ada kiai yang mendakwai wong soleh-soleh. Banyak kiai-kiai pun. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe tidak wani barbar tok. Aku gak yakin aku untuk hidayah. Boleh baru ku apal sing ayu iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ora sing tobat, sing rasa. Terus piye Gusti Rapi piye sok hubungane wong mbek pangeran. Iku aku tak terangno ilmu ngono iku. Ya ilmu iku. Lah iku jenenge istimba. Napa? Ya sudah seperti. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu hanya kita tidak gampang sultan. Ini bukan gampang nopo. Ada ulama sing senengane kancanan pejabat. Alasannya masuk akal. Nah para pejabat sing iso gawe SK. Misalnya perda Bantul, perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti nopo. Baru kayak para pejabat iso gawe perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Yang ulama sing mau para pejabat, budi omak duit itu mama nanti ya. Sing salah itu wong suudon kok nang. Suudon kok ilmu sithik kecangkeman ati elek. Bariku wegen rasane tok. Jadi ora sing dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Subhanallah. Ngono sing dhewe tengok-tengok ki kok tengok-tengok ora ada wah serah bener kana imungkar. Dene aman mung syukur mung bener, bariku ngomong nek. Kok urip wong ngono. Ya tapi itu kawulane pangeran, bu gedhingi ya ora kena iku ya kawulane pangeran. Angin pintere pangeran iso gawe wong ngene iki. Tapi itu ndak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Atau kula ya tadi sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip bena khiyarin nas. Nah Nabi Isa siap urip bena sirorin. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi, Nabi Isa kasih pangeran, apa kepleset? Nabi Isa orang wedok gak sahabat belas, kamera dibujuk, tapi orang wedok sahabat, orang ketok wes sahabat, pemenang. Boleh ngomong, ngomongnya Gus, orangnya ngomong kenyataan, kenyataan dosa, ngomong kenyataan tak sunat. Apa kau yang ngono tenan? Bodoh ni. Pokoknya kau itu ya, oke, dari ke adna, ayo orofna. Alai. Jadi jelas di asbabun nuzul wa mun waca ya. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat. Tentu tidak hanya pakaian juga sikap, gaya hidup dan sebagainya. Pun terus nol. La illam yantahil munafiqun lamun ora mendo sapa al munafiquna la in lamu qasamin lam ya illam yantahi lamun ora mendo sapa al munafiquna pira-pira munafik. Anifaqim sangking sifat munafike munafik. Waladina lan wong akeh fi qulubi kang iku tetep ing dalem atine wong akeh marutun dadi sifat loro. Misale bizina, kelawan duwe kepinginan apa? Iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah. Kok pakaiane sawangane gelem, itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Mulane diatur ada pakaian yang menunjukkan tidak mau. Tentu tidak pakaian tok, juga sikap yang menunjukkan tidak. Wal mujifuna lan wong sing gawe provokasi. Apa nake Jawa maknane apa provokasi apa bahasa engkek. Sing gak bahasa milenial. Sing model bahasa kuno. Ora ngedu-ngedu. Wal mujifuna lan wong sing apa ya? Tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah. Gawe gaduh al mukminina ing pira-pira mukmin. Makane gawe wong mukmin dadi repot. Dikaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun. Atakum teman-teman teko komisira kabeh sapa ladu musuh.
Wasaroyaku mutawi kontingen pasukan sira kabeh putih wis den pateni sapa saroyaku. Awuzimu to den kalahno sapa saroyaku. Jadi orang-orang munafik ku senengane ngabari, Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Dalam kalah, saiki wis meh mati. Kamangane orang Islam yang hidup di Madinah ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggani Madinah diprovokasi, wis saiki bila sapa Muhammad yang pasukane wis mati. Arek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene, ayo dadi Yahudi wae. Apa jenenge cara provokasi no. Wis moe bangsa ngene. Lalu griyan nakayaktine bakal nguasana ingsun ka ing sira. Tak ngekei kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad bihim ngalahno munafikin. Elanus salit kon nakayaktine ngekei kekuasaan ingsun ka ing sira alim ngatasi al munafiq. Sumali jawiruna mongko nuli ra iso nanggani sapa al munafiqun. Al munafiqun nal yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tekse ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira fi ing Madinah illa qawlan kecuali waktu sing sithik. Sumaya khrajuna mongko diusir sapa para wong Yahudi. Jadi kamane wong Yahudi sing provokasi Kanjeng Nabi atau provokasi sahabat itu mesti ditektir terusir saka napa? Madinah. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha Palestina. Mane SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Karena Yahudi ku ra iso ora dendam wong Islam. Mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki wong Islam. Lan dendame ngusiri wong Palestina iku pelajarane jeneng ngono. Kene lah yo ngakoni nek iku tau terjadi wong Islam ngusir. Malaunina wong Yahudi dilanati kabeh muadina diseden adono kabeh. Ani rahmati sang rahmat. Ai nama tukifu. Ning diwae den temokno sapa Yahudi wujidu ukhidu moko den alaf sapa Yahudi wa kutilan den perangi sapa Yahudi. Patilan kelantet perangnya tenan. Ayo hukum dikse hukum fiing dalam Yahudi ku ada ikhlas hukum ala jihatil amri ngatasi arah perintah di iklan ikhlas. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam wajib menatap mereka. Ya tentu nek sing apik ya diapi. Pokoke in ahsantum li'an fusikum wa in asatum falah. Sunat Allah utai kabeh ketentuane Allah kelawan dadi sunah Allah sanah. Tegese gawe sunah sapa Allah dalika mengkono-kono sunah. Iladina ing dalem ngake khola kang wis kliwat sapa ladina min qabu sang istruni iki. Minal umami sing boro umat al-madiyah kang kliwat. Fi manaqibin dalam biro fi munafiqihim ya. Fi munafiqihim ing dalem wong munafike wong akeh. Al-murjifina kang provokasi kabeh. Gawe gaduh kabeh al-mukminina ing biro mukmin. Walan tajidalan ora bakal metu ili sunnatillahi maring sunah Allah kira metu tabilan ing den genteni. Itu saking ikilah Allah. Allah nak sunnah selalu jalan begitu. Intinya sunnah Allah mesti barang hak menang, barang batil apa